Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula wangsuli malih mbok bilih anggen kawula uluk salam ketinggalanipun mboten pas. Kula tak uluk salam panjenengan jawab ingkang kompak nggih Pak Bu. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng para pindah sepuh haji sepuh ingkang kula hormati lan dumateng para punden ingkang kawula bektani awit sampun paring pangerten. Dumateng Bapak Ibu ingkang kagungan dalem seugi ingkang kula hormati lan dumateng penderek saking temanten kakung seugi ingkang kula hormati lan dumateng Bapak Pengrawit Ibu warganipun ingkang kula hormati lan dumateng para sinuman sedaya ingkang kula tresnani dumateng temanten ingkang kalih ingkang kula tresnani. Nuwun para rawuh kakung sono putri ingkang luhur ing budi kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah awit kawula jumeneng ing ngarsa panjenengan sami ateges angir-angir trap tata lan sila seperlu abadi amasrahaken temanten kakung. Saderenge kawula amasrahaken temanten kakung mbok bilih anggen kala matur wonten ing kedaling atur kawula dipun wajibaken anyuwun agung ing samudra trimang sami lan saageng-agengipun awet kawula menika manungsa lumrah kathah salahanipun. Dumateng Bapak saha Ibu ingkang rawuh ingkang kula hormati sadereng kita miwiti semoga kadherekaken lan muji syukur ingkang wonten ing kersane Gusti ingkang Maha Agung. Awet punapa ing kula panjenengan sedaya kula tasih pinaringan rahmat so hidayah. Shalawat sarta salam kula aturaken wonten ing junjungan kita nggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kala antu sapatipun dinten yaumil qiyamah. Allahumma dumateng Bapak saha Ibu ingkang rawuh ingkang kula hormati anggen kala jumeneng ing ngersanipun panjenengan sami sepindah kepengin ngertos tata cara gemah harjanipun ing dalipun Bapak Lasiman lan Ibu Pardiem ingkang jangkeping angka kalih seperlu nambahi asma temanten kakung. Rumiyin asmanipun temanten kakung menika namung Dimas Ratno. Nggih, Dimas Ratno. Gandeng menika sampun bebrayaning agung. Nggih, punika titip tambahi asma Darmo Swita. Darmo Swita. Darmo Swita. Mpun niki mawon. Dadosipun Darmo menika bekti yen Swita menika ngenger. Senajan to menika ngenger kedahipun bekti dumateng ingkang rama marang ibunipun. Makaten atur kala. Dumateng Bapak saha Ibu ingkang rawuh ingkang kula hormati ateges jumeneng ing ngarsa panjenengan sami puniki amasrahaken ingkang putra Bapak Siram lan Ibu Satun. Kula wau Bapak Siram Ibu Satun sajane nggih badhe amasrahaken yoganipun kiambak Pak Bu nggih. Punika saking bombong ing manahipun nggih menika wakil kula Mbah Damin Ngronan nggih. Wakile kula Mbah Damin Ngronan. Lan mugi-mugi dumateng Bapak Lasiman lan Ibu Partiem
kersa nampi kados putranipun Kiambak pun ngantos beda-bedaaken niki putra mantu lan putra Kiambak dianggep putranipun Kiambak. Lah nggih to Pak Bu? Nggih, dianggep putranipun Kiambak. Lah adik kula Ratna niku ketingalipun pun gedhe dhuwur sakjane niku. Nggih, kowe toke gedhe dhuwur. Ning niku tasih alit, Pak. Nggih, kuwi jek cilik. Tasih alit pengalamanipun mergi anggenipun semah niku nggih nembe sepindah niki muga-muga ya pisan ae aja bolak-balik. Pisanipun dados kangge kaken inen tuntut runtut boten wonten alangan punapa Allahumma amin. Dumateng Bapak so Ibu ingkang rawuh lan mugi-mugi dumateng adik kula Ratna ingkang kula pasrahaken puniki migunane kangge nungso bangsa nagari lan agami nggadhahi putra lan putri cekap kalih mawon pun kata-kata wis cukup loro dados putra ingkang soleh lan solehah. Dumateng Bapak so Ibu ingkang rawuh ingkang kula hormati, Bu bilih samangke paripurnanipun anggenipun pawean kula sak kanca badhe nyuwun pamit nyuwun donga pangestu dumateng Bapak Ibu ingkang kagungan dalem. Mugi-mugi nggih sakdugi kula sak jengkar kula saged slamet dugi wonten ing dalemipun Kiambak. Dumateng Bapak so Ibu ingkang rawuh ingkang kula hormati, Bu bilih putra lan putrinipun benjang yen sampun pas sepekenanipun nggih punika kula suwun andolaaken nggih kinten-kinten nggih tabuh sedasa nggih Pak Bu. Kula esuk nggih dereng mateng mengke sore nggih pripun mengke jam sedasa putra lan putrinipun dipun suwun andolaaken wonten ing tlatah Ngronan Desa Mbobol Kecamatan Sekar Kabupaten Bojonegoro nggih sami kalih ngriki mestine. Dumateng Bapak so Ibu ingkang rawuh ingkang kula hormati, gandeng kawula punika mboten saged matur ingkang kathah awit kala punika nggih dereng kulina nggih kasarane ya tasik ndredeg ngoten niku lho. Dereng kulina Bu bilih anggen kala matur wonten klojak klajukipun utawi penderek saking temanten kakung sedaya wonten kirang sopan santunipun kalau dipun wajib anyuwun agunging samudra pangasami lan saageng-agengipun. Akhiri kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku pertama kanthi tatas titis wijang wijine pangandika sinawung lugitanipun tembung manis manuhara kebak kastuba mandik sule salira saking panjenenganipun inggih punika Bapak Siran ingkang sampun dipun salirani dening panjenenganipun Bapak Damit. Boten langkung dipun aturaken matur agung ing panuwun ingkang tanpa pepindhan tentunipun ngaten. Dhuwur para tamu kakung putri mbok bilih pangke adicara salajengipun wontenipun kirab ingkang kaping setunggal
iki kawastanan kirap Kanalindran ngaten. Pramila dumateng Sang Cundaka Cucu Lampah para paraga samudayanipun kadherekaken tumindak wonten ing Kang Sinuwun ingkang nembe badhe Lukar busana Kanalindran rasuk busana Satria Tama tindaira Nyirandra kadya ngarampat tindaira. Yo kanca yo kanca. Ya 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 ya. Kanca derekno kanca pinulon ayo kanca isun sowan dumateng ngarsanipun Sinuwun kanca derekaken Sinuwun arsa Lukar busana Kanalindran arsa busana Satria Tama dasar Sri Kandini Nuswantara kinarya tanganipun lampah senajan to mijil putri ning Sri Kandini Nuswantara dadi senopati ning Alangga kang wasana Ayu Wahyu Yudya kadharaken sagung ing para Cundhawa Sinuwun alon tindake dibariske yo Sinuwun mobilih badhe Lukar busana Kanalindran monggo kala dherekaken Sinuwun. Iya kisanak tuga-tuga aja kanthi lali yen Jinandra padang bulan gendhejaran wancine purnama siti sampun jekar saking sasana palenggahan Yatwaja temanten kakung gandeng temanten putri dasar temanten putri endah sulistianing warna endahing rupa yen Jinandra kadya sesojo hanganggo nyawa Diayu dedok rinangkung rinengga ing gelung cahyaning kang dahayu yen Jinandra kadya inining banyu tlaga yen to kesorot ing Bagas Wartara para mencara madangi bawana dedok rinangkung rinengga ing gelung plarawanan nyigar dempung alis non lirit kaya kluwuk netra blalak bawang sak siyung kedhet ismak nlorot ang lembayung
Wangyo hanyangkal putung grono lurik laduk mancuk latinyo banyu kang tumiyung waja rintik wiji timun yen masempai madu winastika pundaira trijang kang triujung ting tangan ambeng kok ana kuwung dridin ririt kaya ris tanjung bangkeanira mengki imbane lambung payudara wewek degan gumadung kentol semanak nyaruk jagung polok moyo-moyo mbotor kang sinambung yen to rinu moko diahayu bebasan luwe rupa kurang candra yen to ayune sak wewengkon krajan iki tanpa tanding wirawanipun Kloko Mas Ratna Kedhawa kelegak gandrung dadi jinatu kramane sampun sirna saking pandulu kita manjing jroning sasana pepengkeran sasana busana Asdidendriya Lukara busana Kanalendra Raso busana satriya tama wawile wangge badhe sowan malih ngarsanipun sagunging para tamu malih ngaten tentunipun daya-daya kinelai Kamralupanata ing kasuwajeni warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. La haula wa la quwata illa billah. Wa qala ta'ala fi kitabil aziz a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Sagunging para rawuh niki kula saderengipun menapa ingkang dados tanggung jawab kula nggih saderengipun kula matur mireng pasrahe niku kula ngatos mboten saged mengke saged nampi napa mboten. Nggih nuwun sewu Bawa Damin niki kula radi gragu grogi nampi pasrahe saking Bapa Siram ingkang dipun salirani dening Bapak Damin. Nggih niki saderengipun kula atur pakhormatan
Ingkang kula hormati nggih menika sesepuh bini sepuh Bapak Kiai saha Ibu Nyai, wonten menawi wonten Ibu Ustad, Bapak Ustad, Ibu Ustadzah lan sedaya pangembating praja saha sak perangkatipun ingkang dawah kinurmatan ingkang kula hormati ugi. Lan semanten ugi dumateng sedaya tamu undangan ingkang kula hormati ugi, wabil khusus temanten sekalian ingkang berbahagia. Mugi-mugi tansah pinaringan rahmat saking Gusti Allah dados keluarga ingkang sakinah. Lan khususipun dumateng Bapak Lasiman adalah Ibu ingkang kinurmatan ingkang kula hormati ugi. Lan dumateng sedaya tamu undangan ingkang arupi menapa kemawon ingkang sampun dipun suwun dening Bapak Lasiman ing mriki sampun saged ngleksanani menapa ingkang dados panyuwunipun nggih sedaya menawon kados dene kesenian napa mawon nggih niki nggih matur nuwun sanget saking Bapak Lasiman dipun dukung kalih keluarga Sinuman Karya Lestari saking RT sekawan dosa lan 3 dosa 8. Nggih mugi-mugi mawon sedaya menapa yang dados sabiyantunipun panjenengan menangka kangge jangkepipun utawi pangantenganipun tanggung jawabipun Bapak Lasiman lan Ibu, mugi-mugi dipun paringi barokah sedaya lan sedayanipun. Muga salajengipun khususipun dumateng para tamu ingkang sampun rawuh wonten ing mriki, Bapak Lasiman ngaturi sugeng lungguh angraosan menapa ingkang sampun dipun sugataken dening para sinuman ingkang sampun ngaturaken dumateng ngarsa panjenengan sedaya. Bapak Lasiman mboten saged nyekapi menapa ingkang dados kasuk napa niku karman panjenengan sedaya. Nggih, wontenipun nggih namung mekaten menika. Nggih, nyuwun pangapunten wonten kirang langkungipun Bapak Lasiman. Wonten ing ajeng Bapak Siram ingkang dipun sarirani dening Bapak Damin masrahaken manten. Nggih. Niku cekaosipun mantenipun niku riyen naminipun Ratno ning ditambahi Su Ratno. Nggih. Tiang Ronan niku kenale Ratno napa Suratno nggih. Kancil nggih wonten niku pun tambahan lho nggih. Nggih. Niku jenenge asma lakop wadanan. Nggih, aja di ngono. Ratno, Suratno. Ngoten nggih. Kok diwaji warak napa niku ditambahi napa wau nggih? Momo wau. Mo sinten wau? Darmo Suwito. Nggih nuwun sewu niku sedaya niku sing dadekno ngono kuwi kula nggih. Jenenge iku ora Darmo Suratno, Darmo Suwito nggih. Nggih. Niku wau enjing wau kula meling nggih. Nek surat-surat sing tertulis ora cocok karo angen-angene dhewe, balekno ae ning kantor. Lah engko Darmo Suwito diganti niku. Niku ora payu. Nek dienggo ning bangun ora payu. Aja dicoreki. Matur mawon tenggene kula tak balekno. Tapi mbayare niku luwih akeh tinimbang sing niki. Lah bubrahe saka kene sampai tekan mriko. Ngoten lho, Pak. Barang bubrah iki didandani dihapekno mergo ditambahi Darmo Suwito. Kula meling mawon niku pun ngantos diganti dicoreki nggih. Ngaten. Lajeng malih niku wonten ing mriku niki dintene napa nggih? Kemis nggih. Kemis Wage. Lah teng mriku ditulis Jemaah Kliwon. Nggih. Saniki tanggale 30, sesuk ki tanggale 1 wulan sedasa. Surat niku saged medal tanggale cik sesuk. Saiki diwehno ku wis kleru sing wehno. Nggih, pun dicorek dibalekno kaya
kaya dina niki niku nek sampean mboten seneng niku sampean damel catetan dhewe ning gone buku niku ditemplekno kanggo angen-angen besok nek cara Jawa niku pangkerane kanggo anak putu jarine ngoten niku pun dicoreki regane larang niku nggih nek larang banget roh-roh ya dadi ngoten niku ing antarane saking pemerintahan pelayanan masyarakat ngoten niku nggih niki kula balikke dengan Pak Lasiman malih Bapak Lasiman asal pasrah saking putranipun Bapak Siram Ibu Satun sampun dipun tampi sedaya sedayanipun wau kapurih nganggep putranipun piyambak inggih insyaallah katampi kados dene putranipun piyambak ngoten lajeng nggih sak mampunipun Bapak Lasiman niku anggenipun mangku kados putranipun piyambak nggih sak mampunipun maksudipun sak mampunipun niku pripun lha nek putra mantu niku teka-teka njaluk mobil pripun Pak napa nggih ngoten rayo gak dituruti senajan niku kondhaku anake dhewe rak mboten dituruti to nggih ya kurang prayoga maksudnya ditampa yogane kados yogane piyambak niku ya kuwi jodone ning kono kuwi ya kuwi dipasarno ngoten dikon bina keluarga ingkang sakinah ben tenang setah saking dawuhipun wonten ing ajeng saking kekuasaan Gusti Allah niku sedaya makhluk niku didamel sejodo antarane lanang nggih wonten wedok eneng padang eneng peteng enek sugih enek melarat niku dadi jodone lah niku dikon mikir kanggone tiyang sing saged berpikir diwene bojo wedok niku ben tenang anggap napa niku ben tenang uripe angen-angene olehe turu ya ben tenang ora klisikan niku karepe Gusti Allah niku ngoten niku mulane teng mriki Bapak Lasman nggih ditampa mergo duweni anak itu oleh anak lanang nggih tampi putrane putri niku kersane tenang kersane seneng putrane niku ben tenang seneng loro karone ora kok seneng salah siji putrane Bapak Lasiman nggih mugi seneng putrane Bapak Siram nggih mugi seneng ben bangun rumah tangga ingkang sakinah niku wau dijodhokno wonten ing siang menika dijodhokno sehingga sineksenan para bapak lan ibu pandherek saking mriku semanten kathahé Bapak Lasiman boten saged nyalami sedaya nggih nyuwun pangapunten mulane niku kapurih tenang ing antarane wedok karo lanang Bapak Siram gadah yoga jaler dipasrahke teng mriki supados ditampi diwening nggon supaya ngopeni putra putrinipun kersane tenang anggenipun rumah tangga wonten ing ajeng wau nggih kula panjenengan sedaya nekseni anggenipun jejodohan Mas Suratno kalih Mbak Putri Nuryanti wonten ing ajeng wau kula kok mireng bondo donya niku benjing cuma kangge hiasan donya ning nek benjing teng ngene alam delahan niku mboten tau bojo ayu ya ditinggal nalika kawitane jenenge cinta sehidup semati masa bojone mati dhek malah dipendem mboten nggih duwe HP apik meninggal ku ya ditinggal ning donya mobil apik besok nek meninggal nggih mboten didelokke ra ngoten to nggih syuting ngeten lho nggih alat sing kaya ngene akeh somben meninggal ya ora tiga ora ngerti tekane pati niku mulane barang donya niku cuma hiasan kangge legane ati mulane sedaya niku sing dipetono apa terus amal ingkang sae amal ingkang sae niku pripun nggih sae niku kathah dadose alate pados sae niku kathah maksudipun kula kathah niku sedaya para tamu undangan menapa kemawon ingkang ndamel
pangeneng-enengipun Bapak Lasiman kangge kecekapanipun anggenipun winayang kari putra putrinipun niku kathah sanget. Nggih. Bapak Lasiman boten saged bales napa-napa. Nggih, boten saged bales napa-napa. Nggih mugi-mugi menapa ingkang dados ingkang sampun dadosaken kecekapan pangenengipun Bapak Lasiman mangke asal balesan ingkang meruwat menapa ingkang jenengan idam-idamaken. Nggih niki kula makili Bapak Lasiman lan Ibu Partiem niki nggih dereng kenal kalih Bapak Dalang. Niki kula riyen nggih sabane mriku Bapak Dalang nuwun sewu jenengan dalemipun pundi? Caruban. Lho jare niki Ngambon. Caruban. Oh ngoten nggih. Nggih. Nggih ngapunten nggih Pak. Nggih. Nek kula niku nggih Ngambon riyen nggih. Boten Caruban nggih. Ngapunten niki mun siji wilayah to nggih. Niki Bojonegoro niku Madiun nggih. Nggih, ngapunten Pak. Bojonegoro niku adate nggih ngeten niki nggih. Ngeten niki Bapak Lasiman anggen nyugata jenengan nggih. Kados napa mangke Bapak Lasiman nyuwun ngapunten. Mugi-mugi panjenengan niki asal piwales khususé saka Bapak Lasiman lan mugi-mugi lancar anggen. Dados profesi ngatos. Semanten ugi yoga niku, badhe ing mriki tanggapan mriku mboten samanto. Niki tasik siang. Mangke asal sak paru. Ngoten nggih. Niki Bapak Lasiman nggih matur nuwun sanget. Salajengipun wau wakil saking Bapak Siram kok nyuwun didolake ngantene nggih. Nggih Pak Damin nggih. Benjing napa niku? Sepasare biasa nggih. Lah niku nggih sepasare nggih. Nek tiyang mriki niku niki kan dina Kamis nggih. Terus sepasare nek niki benjing dina napa? Pagi niki. Benjing dina napa? Benjing dina? Wagene napa pone? Pon. Wagi berangkat mriko wonten nggih. Lho, wonten nggih. Sepasar niku wonten sing mapak sepasar. Dina pon niku pun diarani sepasar. Ngoten nggih. Dados sing benjing wage temanten mriki kapurih ngarak dumateng dalemipun Bapak Siram. Nggih insyaallah Bapak Lasiman saged nepati menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Siram sak kulawarga. Nggih dongane kemawon ampun ngantos kesupen. Mergi mangke dalu nggih sare benjing nggih tasih napa-napa nggih. Niki Bapak Lasiman insyaallah dipun sadahi. Ngoten. Lajeng matur nuwun sanget saking Bapak Siram ngaturaken menapa ingkang dados prabotipun temanten jaler. Wau wonten atur mbok bilih sedaya pandheripun panganten jaler wonten ingkang kirang nuju prana ing keluarga mriki Bapak Lasiman dipun suwuni pangapunten sedaya kekiranganipun. Nggih insyaallah dipun paringi pangapunten. Lan mugi-mugi sedaya amale panjenengan sedaya asal piwales saking ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan salajengipun Bapak Lasiman wonten ing mriki wonten siang menika kapamitan dening keluarga saking pandherek temanten kakung dipun dongaken mugi-mugi pinanggih karaharjan awit saking panggenan menika ngantos dumuginipun dalemipun piyambak-piyambak. Nggih menika panampenipun saking Bapak Lasiman. Lah ing mriki kula amakili nggih niki dipun siget sawetawis panjenengan dipun aturi ingkang arupi menapa nggih menika buka sawontenipun mugi dipun rahapi sak wontenipun nggih. Niki Bapak Lasiman boten saged ngaturi piyambak niki nyuwun tulung saking keluarga sinuman karya Lestari nggih. Niku ngangge langsung mawon nggih. Nek wonten ingkang dereng nampi nyuwun mawon langsung niki bangsanipun piyambak. Bapak Lasiman murah mriyah niki nggih. Nggih wonten niki ngoten niku. Nggih. Nggih ngapunten nggih. Lan salajengipun niki
mbok bilih benjing sepasaran manten Bapak Lasiman mboten saged nderekaken seumpaminipun nggih niki saking keluarga Bapak Lasiman ngaturaken salam taklim dumateng keluarganipun Bapak Siram. Ing mriki kula makili saking Bapak Lasiman ngaturi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten niki pasrahe Bapak Lasiman benjing tenggene Bapak Siram ngoten. Nggih. Wonten ing mriki kula minangka wakil boten saged matur ingkang langkung kathah. Nggih. Pramila saking menika sedaya makhluk niku gadah kekilapan. Susipun manungsa niki gadah kekilapan ingkang dipun sengaja nggih wonten ingkang boten dipun sengaja. Mugi-mugi sedaya dadosa kawigatosanipun kula lan panjenengan sami dadosaken sedaya menapa ingkang kekirangan kula nyuwun agengipun pangapunten sak kathah-kathahipun saking kula pribadi wonten kirang langkung nyuwun pangapunten wabillahi taufik wal hidayah ridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur aku waduhun kanthi tatos utawi titis sule atur saking panjenenganipun Ibu Bapak Lasiman dipun aturaken dening panjenenganipun pepunden kula sepuh Bapak Mudin solekan bebasan sak mendang kiwala boten wonten atur ingkang karepit tentunipun ngaten samudayanipun dipun aturaken ngaten pramila wonten ing kalenggan menika panjenenganipun kadang sinoman karya lestari sampun paring wontenipun adicara inggih menika daharan tentunipun pramila tari piringipun dipun aturaken pramila semangga dipun kinantenan wontenipun gending-gending ingkang tumata utawi ingkang saged damel lawuh nggih damel nyalirani para tamu ingkang nembe dahar tentunipun monggo kadherekaken menapa ngaten nggih monggo ngaten.
Ayo co, ayo ke Sumadang ayo. Ditumpakake perahu lelayaran ana samudraning beberaya agung. Adikku putri kok deheme kaya kakunge to. Nggih, pripun? Adikku. Oh, era mau. Pripun Pak Dalang? Saduku ki putri kok deheme kaya kakung ngono lho. Nggih, menika putri. Putri. Nggih, nek murap. Oh, ngoten. Nggih. Weh. Nggih, sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, ibu iki lho gak jawab salam, ngeti aku. Lah yo. Salami maneh. Nggih. Sepindhah nggih, Bu, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, anter nek wis wareg ngene. Dejan bar makmok. Nggih. Nggih. Heeh. Derek pitepangan nggih, Pak. Ngoten. Dalem naminipun Lilis. Lilis. Nggih. Nek awan apa nek bengi Lilis? Nek siang ngeten iki. Lilis. Nggih. Nek bengi Supri. Supri. Nggih. Ya. Pripun iki? Ya kudune ya dijogetke. Niki joget setunggal-tunggal napa joget bareng? Bareng, monggo ngadeg kabeh. Saya joget ki manggolane kok so Kamu kon lho. joget. Bareng gawe joget kabeh. Oh iya. Lah nggih. Nggih mboten, Mbah. Ya ampun, sehat nggih, Mbah. Ya ampun, pangestunipun nggih, Mbah. Nggih. Mboten joget. Nggih, pangestunipun.
Dalem lilis, Mbah. Nggih. Nggih, Mbah Warinem. Mbah Warin. Oh, nggih. Iya toh. Nggih, mungkin mampir kula. Nggih. Mbah kelan asem. Wah kelan asem. Sambure tereh. Nggih, Lawe Mbah. gereh ya, lawe ya. Heeh. Iya. Mbah kelan asem aku kan mampir jare. Oh iya, mampir kene mbae. Nggih. Sing dhisik ki, Ya. sing alit. Alit iya to. Cuwili gak apa-apa. Kok nangis aku tak anu mboke mladen ning kene lho. Oh. Sing akon malah mboke lho. Yo, ki urung tak cedak ngeneng ae. Ini. Yo merutus men kok. Namanya siapa? Eli. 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 Heeh, Eli. Daleme pundi, Mbak? Kar. Daleme sekar. Joget napa mboten Mbak Eli? Nggih. Nggih, kalih sinten? Piye? Dewe apa karo kancane? Kali kancane. Kancane sinten? Mbak Rita. Iya Mbak Rita, ndi Mbak Rit? Ndi to sing Rita ki? Walah, sing ngecrek ae ki keto. Lah halah. Gane foto-foto karo aku ka lho. Mbak Rita daleme pundi, Mbak? Gak digawa keong, Mbak. Ya bener digowo. Lagune napa? Yo cek mikir barang ki ora ulangan barang mikir. Kali janji. Lali bahan kurang ajar ki. Wong lagu kaya lali bancine ya, Pak. Lali bancine. Ndak nganu aku kok. Lah iya. Lali janjine. Lali janjine. Mangga Bu Monggo kadharaken iki. Lali janjine. Yuk. Mungkin nek ora genah wong iki. Langsung ref ae. Ya lho pira ki engko? Pirang lagu? Ya papat lho Bu, iki engko gak mantok-mantok lho rumah samu kon ning kene terus. Lah iya. Jira lupat gue papat siji-siji. Wis po neh. Tambah kanca ora? Sing di Sing kene. Ya ampun. Tak omongi, nek arep dadi manggolo ki aja berlari-lari di lapangan. Sik to. Yo meruntus kabeh iki lho. Yo ndredeg lho nyapa ndredeg. Patrose ndredeg cedak banci lho. Nyapa ndredeg. Lah iya kok iso ndredeg. Digandeng wong lanang jare ndredeg. Nek kira aku ki apa to? Aku ki wedok. Nek murep. Nah, nek murep wedok. Jenengmu sapa? Gak lali. Gung dibancai, Pak. Jenengan bancai riyen, Pak. Kalau dibacai. Jaluk jeneng sapa wis? Jeneng sapa? Duka, ampun. Duka joget nggih. Lho nyapa, Mah? Lah nyapa isin? Lah nek ra diwongi wong akeh ning ndi? Ning jero. Yo ngajak ning jero ya ampun ayo. Lho, piye to? Ning jero apa ning kene? Ning jero. Saiki mangko. Suwi apa gak?
Yo ayo. Lho. Piye to tah ki? Ki ketok ayo doyan lho ki. Dambal. Yo joget sik to. Nek gak isen kan rasa masak. Mau cepet nang kene apa piye? Lho, jare isen. Iki lho. Lho gak apa-apa lho piye to tadi? Joget para? Gak. Joget to. Dang to. Sithik. Mengko gak ada anu lho. Arep Pak Lasimin. Gak apa-apa. Lho kesel kan ora dibayar ya. Gak apa. Lho men joget to, kok gak ada anu karo Pak Lasimin. Tak kok gak apa-apa ya. Gak apa-apa. Langsung tak sithik. Yo. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Oh lha kok iso. Kok salah sih kabeh. Lah niki lho, Pak. Mangga Bu En apa? Iya. Lah oh, sing ndi sing mbok jak? Sikok siji. Sibuk siji. Lho, lah nyapa? Sibuk siji ya. Ini. Lah nek gak kowe sapa masa buke kae? Jenenge sapa ki? Roti iya. Kok gak duwe jeneng kabeh to ning kene iki? Joget ya. Nggih, Mo. Lho iki lho joget wis seneng kancane yo. Lho, ya kengko joget engko dang. Ku tak kaya. Ya. Tak esem. Sakmeniki 50.000. Lah neh po gak? Nek tambahane 150. Lah ning kene terus apa piye? Lah iya neh, lah trimo 50 to. Mengko nek suwe malah 150. Nek teko engko sore. Lho. Jan-jan kowe ning Jaluk ganti. Jare numpak perahu. Yeay. Ki malah lugu ning kene iki lah. Sik toren. Ayo, mlayu. Ayo kena weh. Joget apa gak? Gak. Joget apa ambung? Oh. Lah nyapa? Lah piye to ki? Lho, lah yo joget to. Yo. Yo, ini joget ora? Ini joget apa ambung apa tak ambung? Gak joget di ambung mah. Lho, lah piye weh ning kene apa? Lho, ayo Bu. Yang liya numpak tram
Iya sing wedok-wedok njaluk nes sing lanang wis. Niki pripun, Bu? Bu nggih to biasane njaluk neh kok. Wis. Wis pon neh. Iki sing wedok njaluk neh, sing lanang njaluk wis. Lho. Wis pon neh. Pon. Pon. Mulai ora? Yo. Bu reokan, Bu. Yo. Yo, harus juga nabe. Yo. Wes, iki wis ditangani kok, Gong. Pura, mati prana. Jograk yo. Atur. Atur. Pak Lasimin, kula nyuwun. Aja guyu tenanan iki. Pak Lasimin, Aja guyu kok sok. Saya tau tenanan. Pak Lasimin, kula nyuwun. Duit. Pamit. Sapa sing ngomong duit? Nyuwun pamit. Baleni neh. Aja guyu, kok nyuwun pamit. Kok cuma duit lho. Aku jalone sisa. Dah matur. Pak Lasimin, Pak Lasimin, Pak Lasimin, kula kula nyuwun pamit. nyuwun pamit. Matur nuwun. Nuwun. Nggih. Pun Bapak. Nggih, ngaten. Nggih. Kula nampi atur menawi lepat nyuwun pangapunten. Sami-sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur kuwi waduh kula gojek sautawis ngaten nggih. Nggih prasta tandhaipun nggo wonten umbul donga ngaten iki saderengipun kita perpisahan monggo sami-sami nyuwun ndedonga dhumateng asmanipun Gusti. Mugi-mugi samudayanipun mangke tansah mangke rahayu. Rahayu sami ingkang tinemu. Pramila dhumateng nyuwun malih dhumateng Bapak Pemuda Sepuh Bapak Mudin. Monggo bawa sorekan mangke dipun sorekan prastawa dongaipun kangge biaraken dhumateng sagunging para tamu ngaten niki. Mugi-mugi sami mangke rahayu wilujeng ngaten. Liridha dara sahabat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syaulillahi wal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma alif kalam bantal bainal latama wa hawa wa ala baina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina khadijatul kubra. Allahumma janaba wa tawarama wa bikum an ta'atika wa ta'ati wa rasulik wa la ta'sala hayyata haula wa rabbana dzunubna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunu khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana sayyidina Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Deningi tondo yakti prastawa donga tondo yakti Purwa Madya Praptewasana sampun ambung kasih karti tentunipun ngaten. Pembeli kaula wonten ing mriki mugi mugi asmara tentunipun anggenipun makarya wonten dalemipun Bapak Lasiman. Mugi pembeli wonten kalepatanipun ingkang segi menapa kemawon tentunipun dhumateng Ibu dhumateng Bapak Pradoko dan Ibu Sorawati tentunipun dhumateng nyu wontenipun
sound system Grace mobil agen makada tertentu wonten kalepatanipun nyuwun luturing pangapunten ingkang saged anggengipun. Mobil monggo kita pukasi kanthi waosan kayatur alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah waridwarinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Sri Krawitan monggo hamung kasih kardi wonten adicara kalenggan menika tentunipun ngaten. Sugeng kundur saking para tamu mugi-mugi kanthi kundur panjenengan wonten ing marga tansah pikantuk pepayung ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung tansah mangke rahayu ingkang sami tinengku.